Meskipun ora nambali, iki ning Boyolali tetep ana jeruk sing kaya ngene iki lho. Cendi-cendi kek wohe akeh banget. Iki nek dipanen ngono wis akeh iki. Ning piye wong sing ning daerah kene iki jeruk kaya ngene iki rapati payu. Lho, lho. Akeh ta? Iki ning daerah Boyolali benere ning lor bandara arah ning Nagosari. Iki wae nganti nglembreh-nglembreh ning ngisor kaya ngene iki. Bos. Iki lho, Bos. Oh. Iki. Lho. Lho iki. Wae akeh tenan iki. Lho iki. Lho ya ra endi ta. Iki. Lho. Oh. Lho, akeh tenan wae. Rasane legi nek wis mateng nek iki cilik ya ora legi. Oh, iki gandul semene iki. Sak ngene iki nek urip nang desa iki apa-apa enek, buah apa-apa enek. Oh, buah jeruk, buah pelem. Oke, cukup sekian. Terima kasih.